kaya dene awake dhewe mlebu ana ing sifate 20 wujud kita mbakok ning kono. Nah, insyaallah nek kono engko adhe iki ora kesasar. Lah krana apa? Wis kabehane mengke dirujuni nek kono mengke jelas. Arahe yo jelas. Kok engko diarani Gustine engko ya jelas. Kok gak ning awang-awang meneh. Kok gak ning rasane. Sehingga ana ing akune engko ilang. Gak duduhne keakuan. Karena napa? Tembiku wau wonten asma, wonten sifat, wonten af'al, wonten dzat. Kan ngoten. Lah selama niki sing kula jenengan mirengne utawa wedharne iki mang perkara papat iku wau. Nek asma ya sifate, nek sifat ya af'ale, nek af'ale engko dzat. Mulek ning kono terus. Sehingga tonggo enek pitakonan. Allah iki mang asma kan malih men. Sing duwe asma iki ndi? Iki mang dzat. Sing duwe sifat iki mang dzat. Sing duwe af'al iki mang ndi? Iki mang dzat. Mang dzate Gusti Allah. Sehingga mangkene nang jero engko duduk lafat iki sing digawe. Duduk lafat Allah sing digawe itu. Nek kono ya duduk ana ing sifate ya duduk ning afale ya duduk. Iki lebih halus meneh. Sing kono iki mang akal awake dhewe utawa atine iki mang gak iso nembus ning arah iku. Panggonan sing koyo ngono. Nek koyo asma bisa diangen-angen, bisa dirasakan. Koyo sifat juga seperti itu. Bisa. Af'al bisa. Koyo zat ya bisa. Sehingga temriku waken berbagai macam bahasa. Berbagai bentuk untuk ke arah sana. Ya panggang melalui sifate asmone sifate af'ali ana ing zat. Ana barang ana ing zat engko mulek meneh ning af'ali ana ing sifate ana ing asmane. Sehingga ana ing mlakune ning njaba mang piye mlebu metu gila sing ngetokne utawa sing mlebokne iki ya uripe. Urip ngoten. Sehingga nek kono duduk pikirane awake dhewe sing ngetokne nafase ya dudu iki mang dudu atine awake dhewe sing mlebokne nafase ya dudu. Iki mang uripe dhewe. Iku secara alami ku kan mlebu metu mlebu metu mlebu metu. Sehingga temriku wau ana ing tarekah dibarengi ambek lafat hu Allah hu Allah hu Allah hu Allah hu Allah. Lah iki maka jeneng asma. Iki mang ya jeneng sifate. Adike nggunakne lafat hu Allah. Asma sifat af'al iki dadi siji nek iki. Karena cek nggunakne alat sing kaya ngono. Wong balik meneh nek adike mang ijik manggon nang kono
sehingga ada ki mang langgene ana ing zikir nafase mlebu metune ki mang hu Allah utawa napa niki mang disaleh ana ing latifah itu la ilaha illallah mubeng ning padahal nokono secara alam peredaran ana ing nafas awake dhewe secara alami pun manggon dhewe-dhewe ning pose dhewe jenenge latifah itu nek iku pose sehingga dina apa adik mang zikiran disalah titik iki cuma ke pengenalan tok cuma kadang awake iki mang pengenalan tok iki mung kebablasan sehingga iki mah diyakini oh Gusti Allah ning dodone Gusti Allah ning kene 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 diyakini nek kuwi dadi wong balik meneh lha krana apa kok diyakini ning kono gurung di ilmu nih utawa guru difahami lha wong Gusti Allah iki ora manggon ra nggon lha kok adik bang nyeleh ning nggon sing kaya ngono lah anggapane adik kan Gusti Allah iki mang rasa anggapane awake dhewe anggapane awake dhewe meneh Gusti iki mang jisim saiki mang wujude kena didelok anggapane awake dhewe padahal boten ngoten ya karena dereng semerep sehingga adik mang wujud nih Allah iki mang rupane padang Allah iki mang rupane peteng Allah iki mang manggon ning dhuwur Allah iki mang manggon ning ngisor Allah iki mang manggon ning dindi lah dene apa nek adik iki mang paham ning tauhid lho bukan ning dindi iki mang Allah ki enggak nek kono iki mang gak manggon ra nggon lha kok adik kek nggon sing kaya iki lah ngoten iki nggih mboten salah karena pahame tasik teng mriku lha ngantos teng mriku wau dudune awake iki lho Gustine nduting ning awake iki lho Gustine lho sejatine Gustine lha wong ning asma sing dadekne sombonge awake dhewe lah pada temriku wau ana ing sifate Gusti Allah malih sifat kalitos temriku wau kiamuhu binafsi jumeneng kelawan zat itu nah temriku jumeneng ki napa jumeneng nah jumenenge Gusti Allah iki lho ndudune ana ing wujude jumenenge Gusti Allah ndudune ana ing kudrat iradah jumenenge Gusti Allah ndudune ana ing kalam Waalaikumsalam warahmatullahi Ini kan jenenge. Kayak pulang sebentar. nggih
Data mriku kan krana adik emang gak ngerti. Gusti Allah jumeneng sing piye to? Ya kan ngoten. Nah sing jumenenge Gusti niki mang sinten? Ora malih ngoten. Saderenge temriki wau wonten zahir, wonten batin saderenge niku. Nah jumenenge Gusti Allah ya zahir ya batin iki lho jumeneng. Sehingga temen iku adike gak iso ngarani ning panggonan iki enek Allah. Ning awake iki mung enek Allah. Gak iso. Karena Gusti Allah iki mah sanes makhluk. Gusti Allah iki mang ya dudu rasa. Ya dudu angen-angene awake dhewe. Lah temen iku gak iso adike nduting. Nduting ning awake dhewe iki lho Allah. Niki nggih mboten saged. Karena apa? Sing mau duding iki rusak. Saya mau duding gimana? Saya mau rasa lagi ya justru dadi rusak ya. Mau jenenge fana. Enek swara sing kaya ngene iki ya rusak kabeh. Sehingga temriko wau kados kula jenengan akal lan ati ki mang terbatas untuk kesana. Yesone kan ya mengandaikan, mengibaratkan. Allah seperti ini, Allah seperti ini, Allah seperti ini. Nah, pada sekabiane alam dunia saisine iki lho ciptaane. Nek kula jenengan mangke bali saderenge jumenenge Gusti Allah. Engko lafaz Allah mboten wonten. Mboten wonten niku. Senten menika bali ana ing wijine Gusti Allah ya. Balik ning wiji. Ngombalik sadurunge enek wijine maneh. Sing nyiptak ning wijine. Sehingga dene apa adike mang nembusno iki gak mampu. Ngarani tok wis gak mampu. Ya selama iki kan ijik ning asmane sifate afale ana ing dadi. Dadi mubeng ning kene. Karena akal iki wilayah akal. Iso nrimo. Tapi sebelum ini akal gak nrimo. Ya karena apa? Nek kono wis gene aran meneh. Lah iki lak gak nrimo. Nek kono wis gene rasa meneh. Nek kono wis gene jeneng meneh. Nek kono wis gene panggonan meneh. Nek kono wis gak ning dhuwur, gak ning ngisor, gak ning tengah, gak ning lor kidul kan kulon gak. Nek ngoten, nah sadar. Nek awake iki mang enek batas. Adik emang ngijine aling-alingi. Sehingga temen iku wau perjalanan rohanine awake dhewe masih jauh. Cik ado. Dadi aja mandek ning asmane tok. Aja mandek ning afale sakabehane nggih pun kesane Gusti Allah lho. Aja mandek ning ngono.
Wong sekabehane nggih niki wujude Allah. Lho cuma nek ngono ta. Sekabehane nggih sifate Gusti Allah. Dan kok mlaku terus. Dene apa iki akal ambek ati wis gak mampu, tinggal ning rohani. Sing jalan mengke rohani. Bukan akale. Ya dudu atine. Sing jalan iki mang rohani. Nek akal iki mang kasar, ati yo kasar. Meskipun iki mang ning jero kene yo kasar. Sedangkan rohani sendiri jek kasarnya. Rohani sendiri. Lah ta mriku wau ngantos rohanine awake dhewe iki yo lapis-lapis. Lapis 1 sampai 2 3 4 5 6 7 sampai 7 lapis nek niki mang. Nek pun tingkatane kono iki bukan rohani lagi. Karena iki mang wis ditinggani, rohani niki mang ditinggani. Rohani ninggane akale, rohani ninggane atine, tinggal rohani kan. Lah tem niku napa? Cara hitungane kan bar rohani ki mang wis ge enek. Sing balik ning wijine meneh. Balik ning wijine sing kaya ngono. Sehingga cara bahasane iki manunggaling kawula Gusti. Iki ya ning ciptaane jian. Jarene manunggaling kawula maring Gusti nek ya jeneng ciptaane. Ngantos mangke temen iku wau kawula ge enek Gusti ora enek. Sehingga napa kalimate temen iku wau wis ge enek swarane, wis ge enek hurufe, wis ge enek kalame. Lah niku mangke temen. Ini lebih halus lagi. Cara bahasanya lebih halus sih, halus meneh. Sehingga temen iku wau keadaan sing kono kaya dene awet iki gak enek. Nek kono iki gak iso ngarani. Nek kono iki gak iso njaluk ngene beda ngene ora. Karena balik itu meniku wau sadurunge ana ing wujude zate Gusti Allah. Sebelum ada itu. Iki wis duranae awake dhewe yo. Gak mampu awake dhewe. Rohani sendiri wis gak mampu. Iki ditinggalkan. Iki pecah iki mang. Sampai niki mang pecah dadi wiji. Lah terus nek darani apa? Wis genek kalam, genek gak iso ngarani wis. Kono iku duk bahasa akale, iku duduk bahasa hati, iku duduk bahasa rohani, bukan.
Wong ngono kaya dipingini jare wong. Pengen rono. Ya karepe pengen sekti awake dhewe. Nek kono iki mang supaya awake dhewe iki mang omongane mandi. Supaya omongane iki mang kun fayakun. Sebenarnya enggak seperti itu. Dan nek kono bukan kesaktian sing diperoleh. Bukan nek kono iki mang mandi omongane ya duduk. Ya krono nek kono wis enak awake dhewe. Dudu awake dhewe tok. Sekabehane ciptaane pun mboten wonten. Karena wujud wis gak enek, berarti ciptaane sekabehane urip. Karena temen iku wau bali ana ing kiamu binafsi. Jumeneng kelawan zati dhewe. Sapa sing jumenengne zati Allah. Sehingga temen iku wau wis gak enek ikut campur. Jumenenge nek kono iki mang gak enek kancane. Jumenenge nek kono ya ora njaluk bantuan liyane. Kenapa? Wahdahu la syarika. Nek ciptaane kaya dene awake dhewe ya jelas njaluk bantuan kancane. Kon dhewe gak iso. Jika nek adiki punten makom ning kono. Sehingga sak sire menungso nek ngarani ki mang ngopo. Nek carane wong Arab iki mang ya lafat Allah sing digawe. Kaya ning wong Jawa ya macem-macem. Enek Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi, enek. Liyane ya macem-macem untuk menafsiri Tuhan itu bagaimana. Dan nek kene adik kudu paham juga. Nek kene adime kudu ngerti juga. Sehingga adik memang gak nyalahne liyane. Adik memang gak nyalahne carane makhluk memang bukti nang Gustine dengan cara seperti itu yo gak disalahne. Mbah kono iki mang gawe minyak, gawe kembang, gawe dupa, gawe menyan. Jadi sasire monggo. Madhep ngulon monggo, madhep ngetan ya monggo. Madhep nduwur ya monggo. Nah nek kono agama iki gawe pegangane awake dhewe supaya jelas. Lah iki lho. Adik iki mah agamane apa? Ki status. Agama statusnya awake dhewe. Lah agama iki sing bedane lho. Awake iki muslim, iki non muslim, nah paling ngono. Tapi nek kalau jenengan terlebesen niku wau, iki wis genek bedane. Wong kabeh ki mang ciptaane. Karena apa nek kene wis genek jenenge Islam ki enek, jenenge kafir enggak ada. Apa sekabian iki mang abdun kawula.
sekabehane kawula ya. Napa gene pembahas masalah agama mboten. Sehingga temen niku wau kawula kalih Gustine. Nah niku. Dinapa nate ki mang cek nyombongne. Lho sing paling bener. Iki lho. Dadi awake dhewe cek reget. Pikirane cek reget, atine ya cek reget. Lah ngerti wong sekabehane ciptaane. Dinapa adike mengelokno siji-sijine, berarti ade ya ngelokne sing nyipta. Nah, supaya adik engko bermasyarakat napa niki mang gak saling sikut-sikutan. Gak saling napa niki mang nyalah-nyalahne. Kata meniku adik kudu sadar juga. Padahal temeniku sekabehane iki mang dadi siji. Nek kono ora iso pisah juga wae dhewe. Wong sekabehane iki wis ditulis kalih Gusti Allah ana ing qada qadar. Berarti piye? Awake dhewe wis diprogram kalih Gusti Allah. Cuma kadang awake dhewe duwe program dhewe. Sing mbarai abot kan programe awake dhewe gak iso wujud kan. Kalau nek program ning angen-angen. Ya nek angen-angen gak iso wujud kalau diangen-angen. Lah manut programe Gusti Allah. Sehingga adike emang mlakune engko gak sandung-sandung meneh. Mlakune engko ya ora kabut meneh. Nek kono ya ora enek engko sambat ora enek. Ora sing ngobani ya kono dilari. Juga kalau jenengan balik ning asale meneh. Asal sing nyiptakne. Bukan ning ciptaane, asal ning nyiptakne awake dhewe. Wes sajane koyok makhluk iki berbondong-bondong ke arah situ. Pengen cedhek pangerane. Sing kok diarani apa? Pengen usul ning pangerane. Kepada sing ngobani le pangeran. Kok cedhek dipingini padahal iki mang wis luwih titik daripada arane awake dhewe. Dinapa nek diucapne iki jane rongga ya. Padane kene iki mang wis jane rongga maneh awake dhewe kalih Gusti Allah. Iki mang genek batas meneh. Sehingga jarak lo wis GN. Mboten wonten jarake. Lah karena apa? Sing ngobane sinten? Nggih Allah. Sing ngrasakne sinten? Nggih Allah. Lah niku
Sing ngobane pikirane awake dhewe, sing ngobane atine dhewe iki lho Gustine. Ya iki wis genek jarak meneh wis. Cuma adike mang kan menghalang-halangi dewi, menghijabi dewi ambek omongane awake dewi. Karena nek kono iki mang dudu basa kalam neh dudu. Nek kono iki mang ya dudu bangsa rasane. Nek kalam kok jenek jarake, rasa kok jenek jarake. Iki wis jenek jarake. Dan nyatane selama iki mang urip ning kene krasa ta? Piye uripe? Gak krasa. Tapi urip ku lho sing ngobani awake dhewe. Dan kono wis genek jarak meneh. Lha wong ngantek kono iki urip sing ning kene ora isa digambarne. Piye wujude uripe? Paling gambarane ading kok padha ambek pikirane. Pikirane gambarne wujude awake dhewe, padahal ora. Nah, supaya adike mang krungu wedara sing ngoten iki digawe nyadarne awake dhewe. Ora kanggo wong liya enggak, kanggo awake dhewe. Dan ngerti ya sekabehane lho kawula. Mbok iki mang pakaiane preman, pakaiane iki mang sarungan, celonoan, jubahan, blangkonan. Iki kawula kabeh. Nah, dia kudu ngerti nek ngono. Dipun Mbak Tang. Tambah suwi, tambah jeru. Dalam Tambah jeru. tambah jeru. Jadi kan intinya kan asalnya kan orang enek dari wiji enek. Asalnya kembali ke wiji mana dan orang enek. Jadi kembali ke asal yang menciptakan. Ngotot intinya ya. Nggih. Jadi awak dia tidur no iki mung dikon ngenali Gustine berarti. Kudu roh asal balike. Apa ngoten? Nah. Nek sing jenengan selain untuk sadaro, awakmu ben teko ndi, balikmu kok nang ndi selain ngoten gampangane. niku kan dari segi kacamata agama. Nggih agama nggih. Memang kalau dari segi kacamata agama Memang seperti itu. Nggih, paham. Iki kan bahasane bahasa syariat ngoten niku nggih. Nggih. Masalah ora enak, balik nang ora enak meneh. Niku kan difahami cara agama. Nggih, cara kami. Wong padahal kan yo balik rono sekabehane ciptaane. Kabeh. Mbok iki emang enek ruwe utawa gak enek ruwe balik nang kono kabeh. Gak usah diomong le balik wis. Nggih. Termasuk semua ciptaan kewan gitu. Kabehane. Kabehane. Jaket bumi sak isine iki kabeh. Nggih. Sing enek ruwe utawa sing gak enek ruwe. Nggih. Nah iki ciptaan. Mana ciptaan kabeh. Jadi Lah ta meniku nek kula jenengan pemahami nek awet iki mang kawula ya padha ambek liyane kawula. jadi
Jadi agama niku mung ageman ya kendaraan sak mawon. Nah niku sing sedadekne bedane. Bedane kali iki. Bedane karo liyane. Agama kan tata carane. Tata carane. Bah kowe sing Kristen, Hindu, Buddha, Tata carane nek niki mang ngabekti nangone Gustine. Soal sebutan mung sebutan tok nggih. Sang Nggih. Widi, Sang Wenang kuwi kan mung sebutan mawon. Namung sebutan mawon. Soalnya ngeten kan wonten rencang ya, rencang kan Ngawi. Nggih. Emang dia itu muslim. Untuk memahami beliau malah Islam tapi malah double coro Hindu, Pak. Nggih. Kan dia mboten salah. Piye bener, Pak? Lah iku sing kurang pas. Nah, Kurang pase piye? Nek Islam, cara Islam, yo Islam tok ae. Hindu, yo Hindu tok ae. Lho sing dadekne lho agama kok dicampur. lah niku. Kulo nggih mboten jawab. Kok dicampur. Emang Islam, Islam tulen. Tapi aku kok lebih paham nggih cara Hindu. Nah niku. Sing mboten pas ini gitu, Pak. Ayo. Kurang pas ya. Nggih. Oke. Nah kecuali awet iki mang enggak gawe cara iki, enggak gawe cara iki, enggak gawe cara iki. Lah nek kono wis gak nek ngarane gak ngurat-ngarit tatanan. Contoh, klambine iki mang jubahan, jerone kok Hindu. Ya balik ngono nek. Oke. Berarti statusnya sing piye iki? Darani apa? Darani Islam tapi kok Hindu, dari Hindu kok Islam. Niku. Tatane boleh gak lebih jelas. Sembayang ya cara Hindu. Jadi piye? Sehingga kan malah piye gak jelas iki mang tatanan iki, malah rusak. Malah orang dipahami Islami malah cenderung Hindu nih. Akhirnya soboy malah gak nang kiai, jadi saya kira nang biare. Sampai dia itu keliling ke Malaysia, kemana ngetutnya apa? Ngetutnya itu, pusing. Bulu-bulu loh. Biksu. Ah, terserah. Itu kan pilihan. Jadi nyalain, ada Pak. Ya karena apa kan? Di Islam sendiri kebatinan ini ada. Gue jenenge tasawuf. Tasawuf. Kan ngeten. Iya. Oka rogo tok enggak. Iya. Nah mungkin nek kono iki mang gurung ke arah kini sing ana ing tasawufe. Sing kono iki mengikuti Ikuti yang agama sing kaya ngono. Lah karena apa? Labele wis beda nggo. nah, ini beda. Label. Label beda. Sehingga keyakinan yo beda. Berarti secara syariat itu bisa dikatakan murtad nih Pak. Apa bisa saya apa nggih? Ngapun nih? Apa bisa seperti itu? Belum bisa. Belum bisa nggih? Karena apa? Wong murtad ini keluar dari agama Islam. Agama Islam. Keluar. Dia nek ngarani ki mah enek kesengajaan. Disengaja. Enek niat iki mang metu saka agama Islam. Sing kono ya wis gak nglakoni tatanane wong Islam. Wis gak nglakoni nek kono. Dadi napa kancane sama sik nglakoni, berarti kan juga murtad. Cuma dek iki mang salah jalur. Jalur. Nggih. Terus ngeten Pak, kan wonten asli Islam. Nggih. Asal beliau Islam. Karena keadaan ekonomi, Nggih. gitu. Enek sing ngopeni, enek sing tas. Akhirnya dia masuk Kristen. Nggih. Dan sekian tahun
sudah lepas dari Islam juga pokoknya Kristen lah. Nggih. Setelah sang suami dulu dia ngajak suaminya, setelah sang suami meninggal, akhirnya beliau kembali ke Islam lagi. Nggih. Dan sekarang malah rajin, gitu loh. Nggih. Rajin dan Islamnya malah. Nggih. Yo balik ngene. Pripun Pak? Yang pertama dia Islam, Oke. tapi belum Islam. Belum Islam. Karena apa? Islami pertama iki mang si anut-anutan. Atan-atan, oke. Sehingga apa gampang goyang. Mangko ya. Malah aku tak pakani tak ingoni makmur awak. Oh nggih, Oke, akhirnya melo. Oke, terus. ya kan kok. Baru kono dia iki menemukan jati dirine kan iki mang. Oke. Kembali ke situ. Sehingga apa? Iki dipelajari Islam. Oke. Iku sudah lain. Sudah lain. Lain nggih. Wong murtad, diarani murtad, dia tahu, Tahu. Disengaja berarti. disengaja. Dia juga yang ngarani ngalim. Ngalim. Ya. Ngalim iki mang kaya ngalim bab masalah agama. Ngomong nggih. Agama Islam ngalim. Nah, itu lho, nek dia keluar iki murtad. Disengaja tapi. Karena dia tahu hukum-hukumnya. Hukum. Sedangkan yang ini enggak tahu. Enggak tahu hukum betul nggih. Iya. Berarti ada ya kudu paham betul kan. Nek kon iki masih dari murtad ki mang sing piye ta? Nek kono gak angger adiki ngarani wong metu saka Islam murtad, ya ora ngono. Delok sik latar belakange wong iki mah. Iya, harus nonton ceritanya dia. Ya nggih. Sehingga mangke jelas alure. Contoh kan. Iki ana seorang kiai kan yo paham agama. Baru dia pindah ning agama liyan. Iki lho. Murtad. Sehingga cara diki mang mlebu nek iki gak ditampa meneh. Gak ditampa. Kok beliau tahu hukum. Tahu betul hukum itu. Tegese kan dek iki mang roh iki mang dosane sepira ya roh. Jenenge murtad iki mang dosa. Roh takrane ya. Ya kira-kira takrane. Kenapa pangkat dilanggar? Panggah dilanggar. Sehingga hukumannya ya berat juga. Betulnya kaya neng masyarakat sing gak roh apa-apa. Hukumnya raro, murtad itu raro. Kenapa agama cek leloan? Celeloan nggih. Nah, enak santri kan, iki enak santri, paham agama. Barno rapi ambek bojone iki liyo agama, iki lho murtad. Karena apa? Paham agama. Karena apa? Dia tahu murtad bagaimana, tahu juga. Panggah diterang. Lah, seperti itu. Nah, kaya dene agama kan. Engko ya sing nentokne akhire iku ya agama dhewe. Hasil akhir. Maksudnya piye? Awet iki mang agama niki mang apa? Dina apa iki mati nek Islam ya dipendem. Kan ngono. Sing kowe iki mang ya dengan cara Islam iki mang. Karena iki mang loro karo, iki mang yo Hindu, yo Islam. Iki piye iki? Masa diparuh sithik dibakar ngono. Tidak dipendem. Karena ngono. Sehingga nek nalikane uripe iki gak ngrepotne wong. Tapi nek pun ninggal kuwi ngrepotne. Saruku wong iki ning biara terus sih. Siapane iki? Tapi nang omah kok sarungan ae lho. Lah kan bingung juga. Bingung nih tanggane iku.
Hati-hati statusnya kudu jelas juga. Nah, sing go agama iki lho, tata cara ngantek mati tok lho ya nek carane. Sampai mati. Nggih. Terus balik meneh ning pedaran iku wae. Nggih. Nek kula jenengan mlebu ning tauhid. Tem niku wae sekabehane. Karena apa? Sejak dulu yang disampaikan nabi-nabi dulu iki tauhid. Gani. Kaya dene Zabur, Taurat, Injil iki lho kalame Allah. Quran ya kalame Allah. Ngono adik ora seneng. Adike mang kaya ngelok-ngelok nih. Beda. Padahal sedayane ya kalame Allah. Sedayane ya wahyune Allah. Adik gak aku gak yakin ambek Injil dan Quran ini Injil. Aku gak iman ambek Taurat dan Quran ini Taurat. Ya iya. Padahal itu wahyune Allah, kok gak diiman. Lah, kelebihane kaya ning agama Islam. Taurat, Injil, Zabur, Quran iki mang papat diimani kabeh. Nah, kelebihane nek kok. Lah kebalikan sangka iku, sing kaya Injil gak ngimani Quran. Taurat yo ora ngimani Quran. Zabur yo gak ngimani Quran. Pada nogene arti berarti yuk ngimani Quran itu sendiri. Nah Quran itu apa? Di situ ada Tauratnya, ada Injilnya, ada Zaburnya. Kenapa itu semua kalamnya Allah, wahyunya Allah. Sehingga wong agama iki statusnya awake dhewe. Awal ambek akhir iku lho niku. Tatanane awake dhewe. Pripun Pak sinten iki? Pak Pur, supe namine. Asalnya nggih sering temu mriko. Nuwun Pak Pur. Bab tauhid nggih. Nggih. Dari tauhid. Misalnya kan ada istilah tauhid ahadiyah, wahidiyah, gitu. Nggih. Ahadiyah kan sebelum, wahidiyah setelah. Nah ini nek dilunggune ten antara zat sifat apa pun Pak? Kedudukannya pun. Kan kembali ke semua kan kembali ke wis gak enek lah. Nggih. Pripun nek di lungguhin mungkin antara tauhid ahadiyah dan tauhid wahidiyah. Pripun ini? Lah, temriku kan ahadiyah itu bagaimana napa? Wahidiyah. Wahadiyah itu bagaimana? Wahidiyah. Sebenarnya kan arahnya sama ke sana. Cuma namanya itu yang enggak sama. Enggak sama. Sehingga kadang iki mang terperangkap ning jeneng. Nggih. Ning jeneng tok. Nggih. Jeneng iki padahal arahe rono. Nggih, Mas. Ya kaya dene awet iki mang nglakoni tapa brata. Kan. Nggih. Kan iki nyepekne awake to. Nyepekne nggih. Nyepekne pikirane lan atine. Nggih. Ngandakne menyepekne ragane. Kabeh iki arahe rono.
Cuma jeneng sing Nggih. beda-beda. Ya, Bun. Nggih, paham. Berarti kan puter balik mundur malih. Nggih, Mundur balik. Berarti balik ke enggak ada. nggih. Nggih, paham. Jadi kalau ngoten nih, tadi gandeng kan Mas itu. Tinggal adengku liwat ndi ngono ra. Nggih, paham, paham. Berarti arek pun paham ngoten. Nggih. Balik ning sing gak enek niku lho. Nggih. Gak enek apa-apa, gak enek wujud wis rasane wis ora enek apa-apa lah. Wis ora enek asma, ora enek apa. Nggih, boten wonten. Nggih. Asal dianya. Napa malih? Istilahnya nanti sebelum sak nariko roh iki durung di sebulne nek roh dhewe. Berarti kalau kodrat irodat itu pun wonten. Konsep itu pun udah ada. Napa? Ya. Itu kan pemikirannya Nggih. awake dhewe Lah nggih. kan. Nggih. Berarti semua sudah ada. Lah pemikiran awake dhewe pemikiran. Nggih. Ya ta? Nggih. Padahal apa ya ngono, yo Nggih. kurang wujud. Nah, sedangkan kono iki mang kaya balik ning kono kaya wau kan kiamu binafsihi. Jumeneng kelawan zate dhewe. Dewe. Sadurunge jumeneng ki lho gurung ketok. Kurang ketok. Darane zate yo ora enek. Krana iki mang jumeneng dadi kena diarani. Krono selakon. Ngoten nggih, enek. Sehingga menurut pikiran awake dhewe kan malah ngono. Berarti nek kono wis diprogram-program. Iki lek menurut pikiran awake dhewe. Padahal yo ora ngono. Ngoten nggih. Gak ngono. Ya programnya Gusti Allah piye ora. Ning arane piye? Ra iso awake dhewe. Sing kono arane awake dhewe, balik meneh kan meraba-raba. Bener apa ora ya, paling ngono tok di sini. Sama nih bojo peluru. Apa yang ngono? Arif. Lakoni ya paling bojo. Sakmene ya. Sakmene kowe kaya raya, sakmene tek. Sakmene kowe mati. Aduh. Terus kayak udah akal banget. Jangan dipikir, Wi. Gak mampu nembus.